Ibu, bapak lan para sedherek, sugeng pepanggihan wonten ing dalan Padang. Inggih edisi Wedharing Sabda pangandika wonten ing dinten Senin 9 Maret taun 2026. Salam wonten ing patunggalanipun Gusti Yesus lan mugi sih rahmatipun Allah Sang Rama lan Gusti Yesus wonten ing panjenengan sami. Sadèrèngipun kita nampi Wedharing Sabda, sumangga sami sembahyang langkung rumiyin. Duh Allah Rama kawula kasuwargan, matur nuwun awit saking panuntun paduka wit enjing ngantos wanci menika kawula ngancik mirengaken Wedharing Sabda. Panyuwunan kawula Gusti, salajengipun kawula nyuwun mugi paduka narbuka manah kawula tumrap sabda ingkang badhe kawula tampi, mugi ndayanana tumrap saya kandeling pitados kawula. Lambaran kurbanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Bapak Ibu lan para sedherek, jejering sabda pangandika wonten ing dinten nika ingkang dados dalan Padang inggih menika bibit bebet bobot. Bibit bebet bobot. Kitab Purwaning Dumadi bab 21 ayat 3 lan sekawan ngendikaaken mekaten. Purwaning Dumadi atau Kejadian nggih bab 21 ayat 3 lan sekawan. Anakku ora bakal kok golekake sisian saka panunggalane bocah wadon anake wong Kanaan. Nanging kowe menyango tanah asalku lan ing panggonane keluargaku golekno jodoh anakku Iska. Ibu bapak lan para sedherek, tiyang sepuh tentu ngengen-ngen anakipun sami anggadhahi jodoh. Zaman kala semanten tiyang sepuh menika asring anggadhahi ketentuan nek golek jodoh ki ditimbang-timbang bibit, bebet lan bobote. Sajaipun mboten beda kalian Roma Abraham menapa nggih. Liripun bibit menika nggih katelah nenimbang bab terah utawi tedhak turunipun sinten, menika kinurmatan menapa mboten. Bebet menika panimbang bab status sosial, kuwi dhuwur apa asor, ekonomine kuat apa ora. Nah, utawi ugi bobot, mutune wong kuwi kepiye, cara kepentirane dhuwur apa ora lan sak piturutipun. Nah, pangandika dinten menika paring pitedah wigati kangge kita para tiyang pitados. Saya menika tiyang sepuh menapa dene para anem. Rama Abraham ngersakaken Iska putranipun menika saged neningkahan. Kangge menika abdinipun ingkang pinitados kautus ngayahi tugas nggolekake jodoh nggo Iska. Dene syaratipun dudu gadis asal saka tanah Kanaan, nanging asal saka tanah leluhure ing kono. Sajaipun mboten kok nimbang bibit bebet bobot nggih. Ning ingkang dipun timbang-timbang aja saka Kanaan, nanging saka asal usulku leluhur kono. Nah, lajeng menapa tegesipun tetembungan syarat ingkang dipun pratelakaken dening Rama Abraham wau. Bapak Ibu lan para sedherek, bangsa Kanaan menika masyarakat ingkang nyembah brahala. Tanpa anggadhahi kapitadosan dhateng Sang Juru Wilujeng. Pancen ing daerah asal usul Abraham ngrika ugi sami nyembah brahala rumiyenipun. Nanging sinareng Gusti Allah nimbali Abraham lajeng nilar brahalanipun. Pitados dhateng Gusti Allah ingkang milujengaken. Mila penganggepipun Rama Abraham bilih jodhonipun Iska mangke yen asal saking ngrika ugi saged kados mekaten, saged tinimbalan dados tiyang estri ingkang pitados dhateng Gusti Allah minangka juru wilujengipun. Lan malih yen jodhonipun Iska menika asal saking keluarganipun Abraham ing ngrika, mestinipun Abraham nggih sampun pirsa watak wantune wong-wong ana, rak mekaten. Nah, panimbang wau mboten kok nami mbeda-bedakake asal usul kedaerahan utawi rasis, mboten. Nanging menika krana panimbang ingkang lebet. Jalaran menapa? Jalaran pamurihipun supados ing tembe
rumah tangganipun Iskak menika saged dados tiyang ingkang tunggil pitados. Saged mbangun kekaing pengandel dhateng Allah Sang Juru Wilujeng. Lah jaman samenika kados pundi Bapak Ibu lan para sedherek? Ing jamanipun leluhur kita rumiyin, kula kinten sampun limrah ya, kudu ditimbangke anane bibit, bebet, bobot mekaten. Nah, menapa inggih sakmenika tasih kelampahan? Cobi kita timbang-timbang. Bab bibit upaminipun, tegesipun kudu turune wong sing kinurmatan krana derajate dhuwur. Utawi nenimbang bebet menika tiyang sugih utawi ingkang kepinteranipun hebat, bobot. Wah, sajake ya angel iki. Sajakipun angel. Ewa semanten. Abraham paring tulodo. Sageta kita para tiyang sepuh dalah para nem sami anggadana katemtuan bab tunggil iman. Utawi sakmboten-botenipun wonten pratandha-pratandha tuwuh imanipun dhateng Gusti Yesus. Nah, ingkang wigati piyambak tumrap kula lan panjenengan inggih menika minangka tiyang Kristen sumangga tegen ing pandonga. Mugi Gusti paring kawicaksanan dhateng kita ing bab menika wau, ing bab jejodhoan menika wau. Wigati sanget tegen ing pandonga pinaringana kawicaksanan kangge bab wau. Sumangga sami sembahyang. Rama, matur nuwun dene paduka berkawula sami tegening pandonga nampi kawicaksanan, nyuwun kawicaksanan kangge nemtokaken lampeng gesang mirunganipun bab jejodhoan. Kawula sampun paduka wulang bilih supados kawula boten nglirwakaken timbalaning pitados. Nyuwun kawicaksanan saking paduka Gusti. Samangke kawula badhe nglajengaken ayan-ayan ing sapanjanging dinten menika berkawana kawula cekap ing dinten menika. Berkawana ugi sak danguning wanci dalu kawula ngasuh anak semah yang sepuh paduka rengkuh ugi dalah bareng darbek kawula. Berkawana kawula sami Rama ing asmanipun Gusti Yesus kawula sami ndedonga. Amin.